Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan dengan cerita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa kisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Wadribat alaihim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bighadabin min Allah. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairil haqq. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wa idh qultum lan nalikane padha matur sapa kaum Nabi Musa, ya Musa, ya Musa, lan nasbira ora sabar sapa kita ala ta'amin ing atase panganan ainau endeg sewerna minu sanggeng panganan wahidatin kang siji wa wahidah iku almana wasalwa. Fad'u mongko ndonga sira lana kanggo kita rabbaka ing pangeran ira yukhrij supaya ngetokake lana kanggo kita yukhrij supaya ngetokake sapa rabbak lana kanggo kita syai'an ing suwi-wiji mimma nyatane sang barang tumbitu kang nukulake apa al-ardu bumi. Min utai lafad min iku lil bayani tutuh makna bayan. Ai mimbang lihat saking sayur mayure bumi wa kisaiha lan kacang-kacangane bumi wa fumiha lan gandume bumi. Ai hindatiha tegese gandume bumi. Wa atasiha lan atasi bumi wa basoliha lan bawange bumi. Qala dawuh sapa Allah lahum maring qala dawuh lahum maring kaum Nabi Musa sapa Musa Nabi Musa atas tabdiluna apa toh amrih ganti sira kabeh alladzi kang huwa kang utai ladzi iku adena luwih rendah akhassa dese luwih rendah illadzi lan kang huwa kang utai ladzi iku khairun luwih bagus asyrafun tegese luwih mulya atakhuduna apa to arep ngalap sira kabeh ing ladzi badalau ing gantine ladzi wal hamzatu dai hamzai atas tabdiluna iku lil ingkari tutuh makna istifham ingkari fa abu monggo padha ora gelem sapa kaum Nabi Musa yarji'u ento padha bali sapa kaum Nabi Musa fada monggo ndonga sapa Nabi Musa Allah ing Gusti Allah taala maulur Allah faqala monggo dawuh sapa Allah taala maulur Allah ihbitu baliyo sira kabeh anzilu tegese padha manggono sira kabeh misron ing kota minal amsari nyatane sang pira-pira kota fa innalakum monggo temen sedene iku tetep sira kabeh fi dalam Mesir ma utai barang sa'altum kang padha njaluk sira kabeh minan nabati nyatane saking tetukulan saking tanduran-tanduran wadu ribat lan digawe aju ila tegese digawe
alaikum ing atase sira kabeh apa adzillatu ino ai adzillu tegese rendah wal hawanu lan hawa nafsu wal maskanatu lan miskin ai asarul faqri tegese labete fakir minas sukuni nyatane saking anteng wal khizyi lan susah faya mongko utawi adillah iku lazimatun tetap lahum kadwi kaum Nabi Musa wa ingkanu lan senajan ono sapa kaum Nabi Musa iku agniya suki-suki ai luzumut terohimi tetepe akai dirham al-madrubi kang digawe lisaktihi kadwe menenge dirham wabau lan podo bali ai roja udah sepodo bali sapa kaum Nabi Musa bi ghadabin lan bendu minallahi sangking Allah zalika udah mengkono idrob ai adrob tegese agawe digawe rendah wal ghadabilan entuk bendu iku bi annahum kelawan temen sedune kaum Nabi Musa bisa babi annahum tegese lan sebab temen sedune kaum Nabi Musa iku kanu ono sapa kaum Nabi Musa ono iku yakfuruna padha kafir padha ngufuri bi ayatillahi kelawan pira-pira ayat Gusti Allah yaqtuluna lan padha mateni sapa kaum Nabi Musa annabiyina ing pira-pira nabi rupane ka Zakaria kaya Nabi Zakaria wa Yahya lan Nabi Yahya bi ghairil haqqi lan tanpa hak azulman tegese mateni kang aniaya zalika utai mengkono yakfurun nabi ayatillah iku bimaklan sebab barang asau kang padha maksiat sapa kaum Nabi Musa wa kanulan ono sapa kaum Nabi Musa ono iku ya taduna padha nglewati wates ayat jawazuna tegese padha nglewati al hadda ing wates fil ma'asi ing dalem oleh maksiat wa karrara lan bulan baleni sapa Allah hu ing ayat litakidi krana faedah taukid innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila shalihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun wallahu a'lam bissawab. Di ayat ini masih rangkaian daripada atop-atop yang Allah ceritakan dari mulai pertama wa idnajainakum min ali fir'auna dan seterusnya. Artinya umatnya Nabi Musa ketika dikasih makan manna wasalwa itu bosan. Artinya diberi makan manna wasalwa tiap hari itu ternyata bosan. Maka umatnya Nabi Musa meminta kepada Nabi Musa untuk memohon kepada Allah supaya diberi makanan yang menurut mereka bagus, sehat, seperti sayur-sayuran dari tumbuh-tumbuhan, kacang-kacangan dan lain-lain. Karena manna wasalwa itu tidak makanan yang sifatnya dimasak, jadi makanan yang sudah jadi tapi enak dan tentu saja bergizi, itu kan langsung dari Allah. Tapi sifatnya menungso itu kan nggak ada syukurnya, maka
umatnya Nabi Musa minta kepada Nabi Musa supaya diberi makanan-makanan yang dari tumbuh-tumbuhan. Maka dijawab oleh Allah, apakah kamu ingin mengganti makanan yang lebih bagus, mau diganti dengan makanan yang lebih rendah? Maka Allah pun murka. Sudah, kalau begitu pulanglah, kembalilah ke kota, karena di sana apapun yang kamu inginkan ada. Jadi umatnya Nabi Musa ini kan yang 70 itu, yang diajak Nabi Musa untuk menyaksikan bagaimana Nabi Musa mendapatkan wahyu. Tapi ternyata dalam perjalanannya tidak pernah bersyukur, tidak pernah nurut kepada gurunya, selalu riwil. Maka kata Allah, ya udah pulang, nggak usah diteruskan. Maka mereka pulang dengan membawa bendu dari Allah. Allah marah dengan mereka, padahal mereka tujuannya diajak Nabi Musa supaya mengenal Allah lebih dekat seperti Nabi Musa mengenal Allah. Tapi ternyata mereka kufur dengan ayat-ayat Allah. Umatnya Nabi Musa pada umumnya itu kufur. Mereka banyak membunuh para nabi. Contohnya Nabi Zakaria dulu juga dibunuh umatnya Nabi Musa. Nabi Yahya meninggalnya juga dibunuh umatnya Nabi Musa. Jadi umat Nabi Musa atau Bani Israel ini adalah orang-orang yang tidak pernah bersyukur, selalu melewati batas ketika bermaksiat kepada Allah. Itulah umatnya Nabi Musa. Jadi dari ayat ini ke atas rangganya adalah Allah cerita kepada Nabi Muhammad bagaimana umatnya Nabi Musa. Jadi disuruh takwa kepada Allah, disuruh taat kepada Allah, bahkan diajak Nabi Musa supaya tahu bagaimana Nabi Musa menerima wahyu. Tetap saja mereka tidak beriman. Maka Nabi, ayat-ayat ini adalah disiapkan oleh Allah untuk dakwah menghadapi Yahudi Madinah. Jadi Nabi itu dakwahnya selalu dibimbing oleh ayat, disiapkan dalil-dalilnya oleh Allah dalam Al-Quran. Jadi ketika Nabi menghadapi orang Yahudi, Allah siapkan ayat-ayatnya. Diturunkanlah ayat-ayat yang bercerita tentang orang-orang Yahudi, orang-orang Bani Israel. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiin والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Innalladzina temen sedune wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina bil anbiya'i kelawan pira-pira nabi min qablu saking sadurunge Nabi Muhammad. Walladzina lan wong akeh hadu kang padha Yahudi. Sapa ladina hum utawi ladina iku al yahudu wong Yahudi, wan nasara lan wong Nasrani, wasobiina lan sobiah. Aito ifatan tegese golongan minal Yahudi saking wong Yahudi, awin Nasara utawa saking golongane wong Nasrani. Man utawi wong, man wong amana kang iman sapa man, minhum saking ladina amanu billahi kelan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Fi zamanin nabina, dalam zamanin nabi kita, rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amilalan nglakoni sapa man sholihan ing amal soleh bi syariati lan syariat kanjeng Nabi. Falahu mongko iku tetep kaduwe ladina
amanu ajruhum utai ganjarane ladina amanu asawabu a'malihim tegese ganjarane pira-pira amale ladina amanu iku ing darobim dalam sandinge pangerane ladina amanu wala khaufun lan ora ana wedi alai mengadasi ladina amanu walahum lan ora ana utai ladina amanu ku yahzanuna bakal podo susah sapa ladina amanu ru'ya dirasa fi dhamiri amana indam dhamiri lafat amana wa amilan lafat amila apa lafzuman lafat iman wa fi malan dalam barang ba'dau kang tetep dalam sause amila iku maknane man. Wadkur lan nutur surah Muhammad id akhadna nalikane ngalap sapa ingsun Allah misaqahum ing janjine misaqakum ing janji ira kabeh ahdakum tegese janji ira kabeh bil amali kelawan amal bima kelan barang fit taurati kang tetep ing dalam kitab Taurat wa qad rafa'na lan teman-teman wis ngangkat sapa ingsun Allah fauqakum ing dalem sandure sira kabeh atura ing gunung Tur el jabala tegese gunung iqtalana tegese bedol sapa ingsun Allahu ing gunung min asli saking asale gunung alaikum ing atase sira kabeh lima krana barang apaitum kang emoh sira kabeh qabulahum ing nampane sira kabeh wa qulna lan dawu sapa ingsun Allah khudu padha ngalap sira kabeh mak ing barang ataina kang wis paring sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh bi kuwatin lan kekuatan bijitin tegese lan nemen-nemene wa ijtihatin lan tegese nemen-nemene temenanan wadkuru lan podo iling sira kabeh mak barang fi kutab ing dalem bil amali lan amal iklan ma la'allakum supaya sira kabeh iku tattaquna podo wedi sira kabeh anaro ing neraka awil maasi utawa wedi maksiat summa tawallaitum monggonuli mengu sira kabeh ai a'radtum tegese mengu sira kabeh mimbadi dalika saking sause mengkono-mengkono janji al misal kaya tegese dalam sause mengkono-mengkono janji anet taati saking taat falau la fadlullahi mongolamun ora kanugrahane Allah alaikum mengatasi sira kabeh wa rahmatulan rahmati Allah lakum maring sira kabeh bitaubati kalan bareng taubat au takhiril adzabi dong akhirake azab siksa lakum tum yakti ono sira kabeh ono iku minal khasirina saking golongane wong kang padha rugi kabeh al halikin tegese padha rusak kabeh walaqad alimtumul ladzina tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin walaqad alimtum walaqad alimtum iku lam qasamin lam qasam walaqad alimtum lan demi yakti teman-teman wis weruh sira kabeh araftum tegese kenal sira kabeh alladzina ing wong akeh tadau kang padha nglewati kang padha melanggar minkum sang sira kabeh fi sabti ing dalem dina Sabtu aita jawazu tegese padha nglewati sabeladina al-hadda ing wates bisautis samaki lan berburu iwak wa qad nahaina lan teman-teman wis nglarang sapa ingsun Allahum ing ladina anu saking golek iwak wa hum lan ing hale utai ladina tadau iku ahlul ailati penduduk pantai penduduk nelayan faqulna monggo dawuh sapa ingsun Allah lahum maring ladina tadau minkum kirodatan wujud kirodatan ing kethek khasina kang elek mabu adina tegese padha ngedoi
fakanu monggo ono sapa ladina tadaw wahalakulan bodo rusak fakanu monggo bodo wujud sapa ladina tadaw wahalakulan bodo mati sapa ladina tadaw ba'da salasati ayyamin dalam sause telung dino faja'alna monggo dadekake sapa ingsun Allah ha ing kunu kirodatan khasin aitil kal uqubati tegese mengkono siksa nakalan ing dadi pituduh ibrotan tegese dadi ibarat maniatan kang nyegah min irtika bimisrima saking numpuk badane barang amilu kang padha nglakoni sapa ladina tadau lima krono barang bena yatiha kang tetep dalam andarane ngarepe kirodatan kunu kirodatan wa malan barang khalfa gadwe samburine kaum kunu kirota ailil umami tegese gadwe biro umat allati kang fi zamannya kang tetep dalam zaman lati wa ba'dahalan dalam sause zamane lati wa mau'izatan lan dadi pitutur lil muttaqina kadhe wong kang padha takwa kabeh kang padha wedi kabeh Allah ing Gusti Allah wa khussu lan dikhususake wa khussu lan padha ngususake sapa ulama bidzikri kan nyebut li annahum wa khussu lan dikhususake apa ayat dizikir kelan nyebut li annahum korona temen setuhune ladina tadau iku al muntaufiuna kang padha ngalap manfaat sapa alladzina tadau biha kelawan kunu kiradatan khasin bi khilafi ghairihim kelawan bedane saliyane ladina tadau minkum. Wa in qala Musa li qaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah wallahu alam bissawab. Terus ayat ini innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara sabina man amana billahi wal yawmil akhir. Ini menurut asbabun nuzulnya ketika itu Salman Al-Farisi bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, bagaimana umat teman-teman saya, saudara-saudara saya, kerabat saya, mereka meninggal belum memeluk Islam, mereka mengamalkan kitab Taurat. Maka ketika itu Nabi menjawab, kanu finnar, mereka adalah di neraka. Maka ketika itu menurut riwayat keadaan langsung gelap. Maka turunlah ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara, bahwa mereka orang-orang Yahudi, Nasrani, Sobiin yang beriman kepada Allah dan hari akhir pada zaman Nabi pada waktu itu, kemudian mengamalkan amal soleh, maka mereka tidak perlu takut atau mereka tidak mungkin susah. Artinya ayat ini turun adalah sebagai jawaban yang ditanyakan oleh Salman Al-Farisi. Maka menurut ayat ini mereka yang mengamalkan kitab Taurat, Injil sebelum turunnya Al-Quran itu mereka semua di surga. Kemudian ayat ini menurut nasikh mansuh, ayat ini sudah dinasikh dengan ayat wa may yabtaghi ghairil islami dinan falyuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Jadi ayat ini menurut hukumnya sudah dihapus, kemudian diganti dengan wa may yabtaghi ghairil Islam. Jadi bagi siapapun yang memeluk agama selain Islam, maka tidak diterima oleh Allah dan mereka akan merugi. Itu adalah ayat nasikhnya. Jadi ayat ini sudah mansukh.
Kemudian ayat berikutnya adalah masih menerangkan tentang umatnya Nabi Musa. Maka Rasulullah suruh mengingatkan mereka ketika mereka berjanji di dalam kitab Taurat untuk beriman kepada Kanjeng Nabi. Bahkan janji mereka itu ketika berjanji diangkatlah gunung Tur diangkat di atas mereka. Kemudian mereka berjanji akan beriman kepada kitab Taurat. Kemudian apa yang diterangkan dalam kitab Taurat, yaitu tentang sifat-sifat Nabi Muhammad, sehingga mereka ketika itu diingatkan oleh Allah ketika mereka berjanji. Dan ingatlah apa yang ada di dalam kitab Taurat itu, supaya orang-orang Yahudi itu mereka bertakwa kepada Allah. Tetapi mereka umumnya itu adalah membelot. Artinya ketika Al-Quran turun, padahal di dalam Taurat sudah berjanji akan beriman kepada Allah, ketika Quran turun banyak sekali yang tidak beriman kepada Al-Quran. Maka Allah berfirman, kalau saja mereka tidak mendapatkan anugerah dari Allah, ada rahmat dari Allah, pasti mereka termasuk orang-orang yang rugi. Kemudian Allah bercerita tentang bagaimana umatnya Nabi Musa ketika mereka sudah dilarang oleh Allah untuk mencari ikan pada hari Sabtu. Ternyata mereka juga semuanya melakukan mencari ikan pada hari Sabtu, pada melanggar aturan Allah. Maka seketika itu Allah jadikan mereka menjadi kera, menjadi ketek yang buruk. Bahkan 3 hari setelah itu langsung meninggal semua, rusak semua. Ini adalah nakalan wa mau'izatan, artinya pelajaran dari Allah bagi orang-orang yang menumpuk-numpuk dosa atau melakukan yang dilarang oleh Allah. Jadi kalau Allah sudah melarang, itu pasti ada akibatnya. Jangan sekali-kali kita melanggar apa yang sudah dilarang oleh Allah. Itu adalah cerita ini adalah pelajaran bagi orang-orang supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in qataltum nafsan fattara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa il qataltum lan nalikane wis mateni sira kabeh nafsan ing awa-awaan, fattara'tum mongko padha padudan sira kabeh fihi kutata ing dalem lafat ittara'tum idgham ta'i ing idgham kita fil asli ing dalem asline fitali ing dalem dal ai ittara'tum asline ai takhassamtum tegese padha padudan sira kabeh wa tadafa'tum lan saling nolak sira kabeh fiha ing dalem qatlin nafs. Wallahu lan ing halaita Gusti Allah iku mukhrijun dat kang ngetokake muzhirun tegese nglahirake ma ing barang kuntum kang ana sira kabeh ana iku taktumuna padha nyimpen sira kabeh min amriha saking perkarane qatlan nafsi. Wa hadalan utai iki ayat iku itiradun jumlah mu'taridah wa utawi ayat iku awalul qissati kawitane kisah masalah nyembelih sapi. Faqulna monggo dawuh saka ingsun Allah, idribu padha mukul sira kabeh hu ing nafsun ai al-qatil tegese kang dipateni bibak dia lan sebagiane sapi. Fadoroba monggo mukul sapa wong bilisane lan ilate sapi. Au ajbudana biya utawa bokonge sapi.
Fahayya mongko urip sapa nafsun wa qala lan ngucap sapa nafsun qatala wis mateni ingsun sapa fulanun fulan wa fulanun lan fulan li ibnai ammihi kadue anak lanang lorone pamane qatil wa matalan mati sapa qatil faharuma mongko diharumaki dialang-alangi sapa ibnu ammihi almirasa ing warisane wa qutilan dipateni sapa ibnu ammihi qala dawu sapa Allah taala kadzalika ta mongkono ihya itu se nguripake yuhyi nguripake sapa Allah Gusti Allah al mauta ing wong kang mati yuri lan merohake sapa Allah kum ing sira kabeh ayati ing biro-biro ayat Allah dala ila qudratihi tese dalile kekuasaane Allah la'allakum supaya sira kabeh ku tak piluna padha duwe akal sira kabeh ayatadabbaruna tese padha bisa angen-angen sira kabeh fata'lamuna monggo padha ngerti sira kabeh annal qadira temen sedune kang kuwasa ala ihya'i nafsin ing atase nguripake awak-awakan wahidatin kang siji iku qadirun kuwasa ala ihya'i nufusin ing atase nguripake pira-pira awak-awakan kasiraten kang akeh fatu minuna monggo padha dadi iman sira kabeh summa qasat mongko nuli atos apa qulubukum ati ira kabeh ayyuhal yahudi wong-wong Yahudi salabat atos apa qulub ala qabulil haqqi ing atase nampa perkara kang hak mbak tidalika saking sause mengkono-mengkono kang tinutur al-madhkuri tegese perkara kang ditutur min ihya il qatili nyatane saking nguripake wong kang wis mati wa malan barang qablahu kang sadurunge qatil ihya il qatil minal ayati nyatane sang pira-pira ayat faya mengkotai kulub iku kal hijarati kaya watu fil qaswati ing dalem atose au asyaddu utawa luwih banget apane qaswatan atose minha tenimbang saking watu wa inna minal hijarati lan temen sedune iku saking watu lama yatafajjaru nalikane bisa mencorot minu sang watu apa anharu kali lama yatafajjaru nalikane bisa milih minu sangking watu apa anharu kali wa inna min halan ustana sang watu lama yasyaqaqu nalikane pecah fihi kutata dalam lafaz yasyaqaqu idgham ta'id ing idgham kita fil asli dalam asline yatasyaqqaqu fil shin dalam shin fayakhruju mongko metu minhu sangking batu apa alma banyu wa inna min halan temen sedune iku sang watu lama yahbitu nalikane temurun nalikane gelundung ayan zilu tegese temurun apa watu minal ulwil nyata sang luhur sangking dhuwur ilal asfali maring ngisor min khasyatillahi sangking wedi marang Allah wa qulubukum lan utai ati ira kabeh iku la ta'assaru ora bisa nglabeti wala talinulan ora bisa lemes apa qulubukum wala tahsya'ulan ora bisa khusyuk ora bisa wedi karo Gusti Allah apa qulubukum wa mallahu lan ora anu ta Gusti Allah ora ana ku bi ghaflin lan lali amma nyatan sing barang tak malu kang padha amal sira kabeh kang padha nglakoni sira kabeh wa innama yuakhiru lan ambesne ngakhirake sapa Allah kum sira kabeh li waktikum maring waktu ira kabeh wa fi qira'atin dalam siji qira'ah iku bitahtaniyatin kelawan diwaca titik loro ning isor ayak maluna amma yak maluna wa filan iku tata ing dalam
Tahtaniyah iltifatun utawi pindah anil khitabi saking mukhatab ke ghaib. Afatu minuna ayyuhal mu'minun wallahu alam bisawab. Terus ayat ini aslinya awal mula daripada cerita tentang nyembelih sapi itu adalah ayat ini. Artinya kaumnya Nabi Musa itu ada seorang laki-laki yang dibunuh. Kemudian orang-orang di situ tidak ada yang mengaku, malah bertengkar siapa yang membunuh, enggak ada yang bisa menemukan. Maka salah satunya jalan adalah lapor kepada Nabi Musa bagaimana caranya supaya ditemukan orang yang membunuh tersebut. Maka diperintahkanlah mereka untuk menyembelih sapi. Akan tetapi Allah adalah yang maha memperlihatkan apa yang kita simpan, apa yang kita rahasiakan. Artinya ayat ini aslinya jumlah mu'taridah, artinya jumlah untuk permulaan cerita itu harusnya wa id qataltum nafsan fadra'tum fiha dan seterusnya. Maka Allah berfirman, ketika sapi itu sudah disembelih, maka orang yang meninggal itu pukullah dengan bagian daripada sapi tersebut. Wakilah itu dengan lidahnya, wakilah dengan ajbudhanabnya. Ajbudhanab itu aslinya tulang kodok, itu bokong. Kemudian orang yang dibunuh tersebut dipukul, kemudian bisa hidup kembali. Kemudian mengatakan siapa yang membunuh adalah anak laki-laki daripada pamannya. Maka anak laki-laki dari pamannya tersebut karena membunuh sehingga tidak bisa mendapatkan warisan daripada orang yang meninggal tersebut, padahal tujuannya adalah supaya mempercepat mendapatkan warisan. Begitulah cara Allah menghidupkan orang mati. Artinya Allah memperlihatkan ayat kekuasaannya bahwa Allah itu mampu menghidupkan orang yang sudah mati. Artinya kita pun nanti ketika sudah mati juga Allah mampu untuk menghidupkan kita lagi pada yaumul ba'ats. Kemudian begitulah Allah memperlihatkan ternyata hati mereka, yaitu orang-orang Yahudi, setelah diperlihatkan ayat-ayat kekuasaan Allah tersebut, ternyata hati mereka keras, bahkan lebih keras daripada batu. Padahal sesungguhnya batu itu bisa mengalirkan air sehingga menjadi sungai. Sungai-sungai yang mengalir itu kalau kita turut dari atas, itu mata airnya kadang-kadang dari sela-sela batu. Begitu juga ketika batu itu pecah, itu bisa mengalirkan air seperti batunya Nabi Musa yang dipukul tongkat bisa mengalirkan air. Begitu juga sesungguhnya batu itu kenapa selalu jatuhnya ke bawah, itu sebenarnya karena takut kepada Allah, karena khusyuk kepada Allah, sehingga nggak berani jatuh itu ke atas, itu nggak berani karena takut kepada Allah. Itulah batu saja sebenarnya lebih bermanfaat. Tapi kadang-kadang hati kita untuk percaya kepada Allah itu sulit, berat. Itulah kekuasaan Allah. Dan Allah sama sekali tidak akan bisa melupakan apa yang telah kita kerjakan. Pasti Allah nanti akan membalas apa yang kita kerjakan. Kalau baik, balasannya baik. Kalau buruk, balasannya juga buruk. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.